Gomo dalah buat Bumi Sagotra. Boten langkung ngaturaken pambagya ujung dalu katur kunjuk dumateng sedaya para tamu undangan ingkang kepareng rawuh ing kalenggihan dalu menika wilujeng pinarak wonten papan pinarakan sinambi ndahar bedaran ingkang sampun kepara cemawis wonten ngarsa panjenengan sami bilih wonten kirang lan langkunge kula minangka sesulih saking Bapak Yatimin Gomo Sagotra ingkang kepara nyuwunke gunging sesantra pangsani. Go saka kanca-kanca bobet community sing wis kepareng rawuh Mas Suladi, Mas Musim juga kawan-kawan semuanya. Mas Farni juga rekan dulur-dulur semuanya. Uga kanca biodo sinoman sedayanipun ingkang katen ben pinaraan sawetawis kula siang kepara makarya ing kalenggihan dalu menika keparenga kawula sakanca nyaosaken lipur dumateng kadang mitra sedulur sedaya. Season ingkang angka kalih waranggone tasih tetep cacahe wonten 6 ingkang kepara siap sedia melayani panjenengan sedaya. Wondene sinambi nyaosi donga pangestu dumateng pinanganten sarimbit ing mangke mugi nyanata balirisma kepara ayem tentrem. Amin ya rabbal alamin. Wong rene iki niat kajate kon ndongake manten kabeh asline. Mula lek dongane wong akeh insyaallah nggih mandi. Nggih. Oh Pak Es nggih, Pak Es Kantar iki sering wes Pak Nun. Ya. Kumpul kebo sinden desa Pak Yit. Pak Yit sinten lagi? Pak Yit kono to, kudu Limas to, Kakang Yit to. Oh nggih, mustoke dawuh. Mangke kantu santawis wondene kalenggan dalu menika kepara Waranggono. Menika Pak Yit ki kepareng tindak sasana napa? Nggih. Napa kepareng midhangetke napa beksa? Dawuh, oh nggih Kang Mas. Oh nggih. Nek kepara beksa gendinge rada mengko dhisik niki. Beksa. Mriki tok. Oh nggih. Beksa ku sing kagungan dalem riyen kula jenenge. Mangke kagungan dalem terus bibaripun Kang Yit terus niki. Halo Mas Dul, halo. Kula nyuwun gidhingipun pepujane ngati uga apa iki? Lara asmara. Saking kula Pak Kintu. Oke. Kang Kintu. Ya. Iki bojone Yumah ya ta. Nggih, sabar kok besol ora besol iki. Harus wajib. Nggih. Para rawuh kagem Surawana Putri sedayanipun usane kalenggan dalu menika kepara langsung kemawon dipun bingkak kepara mertandani wiwitan langan beksan mangke kalajengaken request miwah pamundhut ingkang kepara sumusul keparenga ingkang angka sepisan ingkang hamengku gati nyanipun Bapak Yatimin Gomo utawi sesulipun kepara tindak sasana pagelaran nampi sampur ingkang angka sepisan tulinggang. Indah cuma ngondok cahayu. Aku bagian gak men? Aku ya. Mas Samure dikaske. Iki. Tiga.
mriki mawon, tapi 3.